Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Bolak-balik matur sesuatu itu ana aturane. Misale ngeten. Sampean sedekah nganggo dhuwit koin 100 ripis. Iku ora pati disenengi mbek pangeran. Mergo kowe ora pati seneng dhuwit 100 ripis. Disedekah sing ditampa sing kowe wis ana senenge. Misale 1000 utawa 2000 tambah kowe seneng tambah ditampa. Jadi kowe ora dadi sedekah kudu ana faktor disenengi. Misale sedekah ning santri sego mambu, dhewe jenis ora seneng. Ini itu sami kalian arti ayat wa atal mala ala hubbihi. Jadi nak sedekah sing wis ana senenge. Paham ya? Mergo nek kowe ora seneng disedekah ngoten. Mergo niku sebab nuzule ngeten wonten sahabat sing setengah medhit. Dadi nak panen kurma sing elek-elek disedekahno wong. Nah sing apik dienggo dhewe. Terus keturunan ayat ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard. Wala tayammamul khabitha minhu tunfikuna walastum bi akhidhihi illa an tuhmidu fi. Kowe nak sedekah ya sing apik, wong sedekah kok sing elek. Umpama posisi sebagai penerima ki nampa ambek merem. Dadi umpama posisi kowe wong melarat dikek sedekah sego mambu ki nampa ambek merem. Wala tayammamul khabitha minhu tunfikuna walastum bi akhidhihi illa an tuhmidu napa fi. Jadi pokoke walhasil sedekah utawa apa sing kowe ana senenge. Ya sedekah bisa saged dhuwit amal apa sing ana senenge. Ini ngoten maksudnya panjenengan. Langsung telu mau ndak ono. Ngomong. Cuk. Dapat warep-warep mesti ujube to. Misale ngeten lho, contoh gampang. Kula bakdo haji. Terus PD, mergo al hajil mabrur ra salahu jazaa'un ilal. Nak hajiku mabrur ya swarga. Tapi urusane untuk swarga kan ngenteni sifat mabrur. Ya artinya kan paling gak kita harap swarga ngenteni bener-bener haji kita napa? Ora ngerasa mabrur tok wis ujug yo. Nggih mboten. Lho kan sami to nggih. Semua janjinya Allah tenggene manusa mesti dibarengi sifat. Artinya cara sakniki kriteria. Misalnya al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal. Rak nyebut mabrur. Berarti ketika ki arep swarga, berarti ki kan GR wujud kaji mabrur. Padahal dereng mesti napa? Mabrur. Salat nggih ngoten, nek wong nglakoni salat ngene-ngene iku diganjar ngene. Tapi urusane untuk menjadi itu ana syaratnya iku qad aflahal mukminun, ana sifate alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sekali ndak khashi'un mlebune ya fawaidul lil musallin alladzina hum an salatihim. Jadi masalah utama kita itu sing paling enak mboten ngoten. Mun nang ngadil kula, paling enak misalnya ngeten. Haji mabrur walesane suwar. Tapi ndak sampean eling Allah. Ya Allah, kula jenengan takdir haji. Ya pun, sampean tuh enggak wajib toh ya. Arep-arep pahala itu kan sesuatu yang tidak wajib. Allah sendiri yang janji. Ya terserah Allah. Kita sendiri kan enggak wajib melakukan apa? Arep-arep. Kan gak ono ning Quran kuwi kudu arep-arep kan mboten ana. Sing ono perintah ki sing ikhlas. Mulane ngendikane sing aran Wahab Zakaria Al-Ansari, kenapa muni lillahi ta'ala itu tidak wajib jadi syariat? Usolli fardhu dzuhri lillahi ta'ala, usolli fardhu maghribi lillahi. Karena kata usolli, saya sholat itu kalau enggak diakhiri lillahi ta'ala ora wujud. Iwak mau nggo ben niat ngono tok. Jadi usolli fardhu dzuhri ben wong niat. Tapi nek wis niat ujube tetep kudu dilangi lillahi ta'ala. Usolli fardhu asri kudu ditutup lillahi napa? Nek gak ngono men ndasem gedhe. Jadi rumahnya ini pun ulama mulai istihad oleh bunuh khadun nafsi itu pun menteng amek atau gitu. Semangat melakukan seperti itu karena mendengar dari. Mboten nek wong ikhlas malah seneng Allah timbang jadi. Berarti ya itu ndak apa kok semangat. Lah nek sampean semangat krana janji-janji iku monggo nek rame-rame tapi ora ayem. Ora kelar suwe maksudnya ngoten. Iya, boleh. Bagi saya nak nyuwun itu.
Tapi bayang none husnul khotimah itu ampun kok terus mlebu swarga utawi husnul khotimah itu kan Nabi nyebut mangkana akhiru kalam la ilaha illallah napa dakhalal jannah. Jadi husnul khotimah itu akhir hayat kita itu menyatu iman kalian Allah Subhanahu wa taala. Mangkana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Sebab itu teng muin nak wonten keterangan ngeten. Di misalnya tiang badhe mati, wis klerak-klerak, mun muni Allah. Itu jangan sampai diajak ngomong yang lain. Kemudian kon tanda tangan sertifikat. Mergo nak sampai dikon ngomong liya itu nanti kata Allah tidak akhiru kalamihi. Berarti kata Allah tidak sebagai akhir kalami. Jadi misalnya ngeten. Kemudian kiai tong juga pe mati. Baru ini Allah terus dileng Pak, pasti pondok waris sinten, Pak. Lah nak misalnya akhirnya nyebut Zaid, berarti akhir kalamihi kan Zaid, ora sida Allah. Tong suge Pak, montor atau sawah sing bagian kidul kali ini bagian sinten, Pak? Anak itu bagiannya Amar, berarti akhirnya kan gak Allah kata-katanya Amar. Sebab itu husnul khotimah itu ngendikane muin diakali, disiasati. Nah, seorang sing sakarat wis muni Allah iku lereni. Akhiri semua pembicaraan duniawi ben akhirul kalamihi napa? Allah. Jadi husnul khotimah artinya akhir pungkasannya. Sudah akhir pungkasannya begini kok. Mangkana akhirul kalamihi napa? La ilaha illallah dakhalal jannah. Terang ngomong ke mohon terakhir masalah ini gua bid'ah niku pokoke nerangno bid'ah ku repot. Mergo nek nerangno tenanan koyo wong alim terus sing bener Muhammadiyah. Wong NU seneng ibadah sing akal-akalan. Nah ibadah wong NU mulai nisfu Sa'ban sampai sing jelimet. Kula niku lho jujur mawon iki. Wong paling bingung wong alim sing jelas nak nyangkut ibadah. Sampai nak ngaji muin koyo apa muin ngritik salat nisfu Sa'ban nggih mboten. Nggih mboten. Sementara kita sebagai NU di tradisi sholat nisfu Sa'ban. Sampai anak ngaji muin wah kaya apa ngritike kitab itu iku ning perilaku sholat 10 Muharram wah entek ngamek. Wah hadis dzalika maudhu'atun entek ngamek. Tapi kita duwe komunitas di jamaah sing perilakune nerangno bid'ah ku sensitif. Terus setidaknya ini sampun kalapah dene kasarul muslimin tentang tamu atau pikir arti akhir surah atau niku baca Al-Qur'an akhir itu dari ijazah Quran atau ini kalau jawab ya ini pertanyaan terakhir kalau jawab menyangkut bid'ah. Bid'ah itu persisnya kata bid'ah itu kan nyata ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin. Nah, jadi asli redaksi Nabi itu ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Kamu itu hati-hati terhadap hal-hal yang berbau baru. Berbau baru terutama yang terkait agama. Ini sing dimaksud Nabi man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Di agama kok mbok gawe-gawe nganggo aturan dhewe rad. Wa kullu bid'atin dolalah. Setiap bid'ah itu mesti sesat. Yaitu memperbarui agama. Itu sesat. Wakulah dalalatin. Nah terus kemudian ketika era ulama, kata era Imam Syafi'i, era Ahmad Hanbal, yang dimaksud bid'ah itu apa? Tarifnya bid'ah. Ada yang mentarifi mengada-adakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi. Itu mesti bid'ah. Tapi kan sesuatu itu kalah mbek fakta. Misalnya mbek fakta ngeten. Zaman Nabi ku wong ngaji ora nganggo muin, ora nganggo wahab. Zaman Nabi ku wong perang nganggo pedang. Apa saiki ya perang nganggo pedang senajan musuh nganggo pistol. Mergo zaman Nabi nganggone napa? Pedang. Kita di satu era sing nak ngaji nganggo pulpen, nganggo kitab. Apa zaman Nabi ngaji nganggo Jalalain? Sebab itu takrif mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi ditambahi mengadakan sesuatu yang tidak ada zaman Nabi. Dan sesuatu tidak Islami, sebab itu terus dibalik. Ono bid'ah itu ada dua, ono bid'ah dolalah, jadi wis gawe aliran sesat dan tidak Islami. Ya taruh saja kalau Indonesia ini ono aliran Ahmadiyah, so aliran sing aneh-aneh atau gitu. Ada bid'ah hasanah. Bid'ah hasanah itu ulama dulu kabeh nyontono kayak madrasah. Sistem madrasah itu kan nggak dikenal zaman ulama unas salaf.
Tapi dipakai mulai periode Imam Haroman, Imam Juwaini, Imam Ghazali itu ada madrasah. Ya terus bid'ah itu berkembang terus. Nak sampean takok bid'ah, masa toriko ki bid'ah zaman Nabi ora ono wong dijak grudak-gruduk wiridan ning Pangdam, lapangan Pangdam Brawijaya. Istighosa kubra ning lapangan iki bid'ah kabeh. Apa tahu Nabi wiridan ning lapangan? Ora usah salat isu Sa'ban apa wae ora ono to nggih zaman Nabi. Jadi masalah utama kita nek ikhlas kalian mboten. Salat isu Sa'ban misalnya. Selama diakhiri dengan lillahi ta'ala kan salat itu khairun maudhu'un fa'aksir aw akilla. Salat pokoke apik. Cek kowe mbok akeh-akehno cek mbok sithik. Pantangane salat namung wektu 5 kan. Fil awqat al makruha iku bar asar bar subuh zawalus syamsi. Di luar itu mesti baik. Jadi sholat yang mesti haram nu bar asar nganti subuh, bar subuh nganti tuluus samsi karo pas subuh peserngi, pas zawal. Ini istiwa. Selain itu baik. Lah kemudian, nah ini mesti jadi masalah kemudian ono amalan-amalan yang menunjuk waktu. Misalnya sholat nisfu Sya'ban, sholat tasu'a, sholat asyura. Tapi itu hakikatnya kan hanya penamaan. Saat kita sholat kan tetap lillahi ta'ala tuh. Misalnya usolli rok'ataini nisfa Sya'ban, tetap nopo lillahi ta'ala. Jadi menurut saya itu tidak masalah. Sing masalah itu ketika nanti kaifiyah sholat orang kaya zaman Nabi. Mulane nggih nyuwun sewu nggih. Tiang-tiang NU sing alim niku gedeng Muhammadiyah perkara tarawih kan ndak masalah jumlah 8 sebetulnya. Protes kenapa patang rakaat gak dipisah sampai tahiyat. Nggih betul. Kiai-kiai ngalime lho nggih. Kan ndak nyoal jumlah 8 nih. Lho masalah jumlah kan bebas to nggih. Ulama ijma salat 2 rakaat yo ibadah, patang rakaat yo ibadah, 6 rakaat nggih. Lho nggih mboten. Fair mawon lho. Kan ndak harus 20 kan untuk menjadi ibadah. Untuk menjadi ibadah lho. Untuk dikatakan tarawih harus 20, tapi untuk menjadi ibadah salat sunat mosok kudu 20. Lho beda ta nggih untuk dikatakan tarawih membuat Pak Pri keberatan ora. Untuk dikatakan ibadah salat itu kudu 20 rakaat apa bebas? Untuk dikatakan ibadah. Bebas kan? Sampeyan salat 2 rakaat ibadah. 4 rakaat nggih ibadah, 6 rakaat ibadah. Wong as-salat khairun maudhu'un fa'aktsir au aqil la dewe Nabi kan. Cuma kan wonten masalah sing KN ora pati sering KN sing alim mboten masalah wolu niku. Kan wonten tradisi 4 rakaat sak salaman. Dulu yang mereka ada sering napa? 4 rakaat sak salaman. Karena itu tidak ada zaman Nabi. Godawe Nabi as-salatu masna salat trene kalih. Bahkan sing 4 rakaate mesti dipisah mbek tahiyat. Tidak ada sholat 4 rakaat gendeng itu enggak ada. Sholat itu mesti loro-loro. As-sholatu masna. Bahkan yang 4 rakaat itu mesti dipisah mbek tahiyat. Tapi untuk orang pulau ora ono hadise, Pak Pri. Nabi malah ning riwayat 8 to. Riwayat to, nggih. Wong tarawih mulai Sayyidina Umar. Jadi nak sholat itu bebas. Untuk dikatakan sholat itu yang penting 2 rakaat atau 4 rakaat dipisah mbek tahiyat. Jadi nak bid'ah aku repot, nerangno bid'ah nu kowe kabeh bid'ah zaman akhir ngaji nganggo mikir bid'ah. Mulane Mbak Mis Babangilan oleh nak rifi bid'ah kakean, ngaji mik ya haram. Oh, pokoke bid'ah, tik ya bid'ah. Lah nak cara kiai mun kiai kaya kula bar alah gak visi dipurna gak bid'ah. Agar gak pornografi. Lah masalahnya ki napa teknologi mbok go ngaji ya kena, mbok go pornografi ya kena. Wong alat ngono ae. Mik kan ngoten to, buka joget ya kena, buka pidato ya kan. Nah, mik godang dutan ya kena, gua adzan ya kan. Lah nek misbah nak review ekstrim bid'ah. Adzan lah nganggo mik ya tetep bid'ah. Ayo repot yen ngoten iki kakan bid'ah. Mulane wonten tiyang sing rapati cocokin misbah nak nggih guyonan. Nek ngoten bid'ah sedanten Pak, nyekel dhuwit bid'ah nabi ra nyekel dhuwit. Nabi zaman dhisik dinar to. Masalah bid'ah itu kabeh bid'ah, macam erane ben. Nabi rene Pak Jaran, saiki ben Pak Jaran. Anane sakniki mobil. Misalnya di rusunan Nabi mangan kurma, untukmu lidas tenan. Jawa. Nah, nurut bid'ah mangan beras bid'ah, Nabi dari
Lalu dari Imam Syafi'i umpama bid'ah ditarifi bebas, wong liyane Mekah bid'ah kabeh. Mulane wonten pertanyaan ya, dan jubah niku sunat ta ora? Rata-rata ulama usul fikih darani gak sunat. Kejubah pakaian Arab. Abu Jahal ning sejarah jubahan betul. Lah sampean delok film-film Arab Saudi sing selingkuh sing Abu Jahal Abu Lahab gambare jubahan apa? Mosok Abu Jahal pepen akal terus preman celananan jin kaosan ketat. Indonesia malah apik jelas. Gaya pakaiane wong dolim ku celananan jin cuwek-cuwek ambek kaosan ketat. Tangane tato. Nah sing kiai ya lunak-lunak Bapak Pri. Lah nek wong Arab, versi film Arab lho, Abu Jahal ya jubahan, Nabi nggih napa? Jubahan, Umar nggih jubahan, sing nakal-nakal nggih napa? Lah nek ngono jubahan pakaiane Nabi pakaian Arab misale. Cara pertanyaan usul fikih kan. Jubahan gawan Arab apa gawane Nabi? Padha mangan kurma gawanane Nabi apa gawan mergo bangsa Arab? Nah, nak podo-podo ngoten nak wong mangan beras tidak. Sing sunat mangan kurma. Untuk ning Jawa entek kabeh. Oh, mangan kurma nak isih untuk Jawa entek loro mun. Mun linu to nggih. Wis ora warak linu. Masalah-masalah ngoten niku asline ku ngukumi wong perkara ora cocok ngono tok ujung-ujunge. Ana wong gedeng salat ning Pak Ban perkara ora cocok. Wae barang-barang asline urip ku cocok ora cocok. Nggak cocok segala dalil, ada cocok di fatwani. Aslinya ora apa-apa ning dunya. Mulane jare sing aran burda kan walantara min waliyin wa muntasiri bihi wa min adwin wa napa mun fasimi ujung-ujunge wong nak seneng ya bela, nak gedeng ya ora bela. Ana urip ora karo-karuan. Mulane enak ya ikhlas niku aman. Jadi ngoten nggih, penamaan itu hanya penamaan isu Sa'ban Tasura Asyura. Pada dasarnya namanya salat ya baik. Lah eling pangeran dia apik. Misale istighosa kubra ning lapangan Pangdam. Ya bid'ah enggak, zaman Nabi tidak ada. Tapi mosok eling pangeran kok elek. Sing elek panitiane biasa. Rata-rata elek namanya nyangkut panitia. Biasanya ngoten kan order king pejabat tertentu koordinasi massa. Nah jamaah ben ikhlas, tumpakno truk nyatane sing jamaah eling mbek nangis kok. Panitiane sing rapati nangis. Mergo kan ana target politik to. Nah panitiane kan biasanya ngumpul massa kok ana kong kali kong politik to wonten target napa? Nah jamaah ikhlas to rata-rata. Nyatane nangis tenan to rata-rata sing tiyang awame. Lah panitiane biasane rawan mboten ikhlas. Biasane kan wonten order ya. Wonten transaksi ini. Mana zaman akhir wis mboten karu-karuan, ora usah dirasakno. Wae paling enak ge ikhlas nih. Sesuatu yang mudah. Tapi sampean gedeng nggih mboten nangis. Saat maksiat itu berani siar. Bandingannya kayak ngoten. Saat maksiat itu berani siar. Jadi ini yang Kang Taslim harus tahu. Bandingan kita itu hanya satu. Jadi ketika ini ulama-ulama sak mangke, ini namanya bil hikmah. Saat maksiat berani siar. Inul juga di depan umum. Semua pertunjukan porno aksi berani di depan. Masa kita menunjukkan eling awon di depan umum larang. Itu ya penting. Sebab itu cara kula wiridang ning lapangan ning gone Pangdam cek iku bentuke istighosah apa. Jangan kita lawan. Nek ora cocok wis ora usah melok, tapi jangan kita lawan. Bagaimanapun kemaksiatan itu berani dengan siarnya. Masa kita taat rawani nganggo napa? Siar. Sebab itu sholat jamaah itu fardu kifayah. Dan sholat itu syaratnya ikhlas. Tapi kenapa wajib jamaah? Sama delok teng kitab mu'in teng jamaah itu harus di depan umum. Ben dadi siar. Karena bandingannya itu ketika maksiat wani siar, atau atrawani siar berarti selesai. Mulai kalau nanti ditanggal tikus, cara jenengan acara agama di TV kayak apa? Presenternya juga cantik wanita, penanyanya juga wanita juga cantik. Itu hukumnya gimana? Penayangan acara religius di TV. Jawaban saya sederhana, jika kita karena ketidakcocokan, misalnya penanyanya perempuan atau acara religius di TV itu artis tuh gitu, memang rawan maksiat, mereka terjadi kumpulannya lanang wedok boten mahram. Tapi bandingannya ada itu, ketika kita melarang, berarti acara TV wis total pornografi kabeh, karena acara agama kita lah. Bandingannya itu dok. Dari segi kefiah jelas kita kadang tidak serek penanyanya perempuan, terjadi lanang wedok boten mahram dan sebagainya. Tapi masalah ketika itu kita lawan, kita tentang. Berarti entek tuh acara TV karek sing acara apa? Pornografi tok to nggih.
Karena acara agamanya kita lah. Mulane ketika Syekh Abdul Qadir la yang bagi li faqirin ayatasadda wa yatasaddara li irsyadin nas illa an a'tahu wa ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Jadi di luar ilmu ulama itu ada siyasatal muluk, teknis kerajaan. Makanya teknis kerajaan itu tadi atas nama ilmu ulama kita mengatakan lanang wedok kumpul haram. Apalagi ditayangkan di TV di depan umum. Tapi atas nama siyasatal muluk teknis, kalau kita larang berarti selesai, tidak ada acara agama di TV. Loh ini kan kita juga punya perhitungan, gimana? Misalnya bupati kenal Pak Pri, kenal Ki. Atas nama kita ulama, wedi para subhat itu. Tapi nak kiai mau dipareki bupati, berarti para bupati gendut-gendut tok. Malah rawan bupati mau jadi tangan kanane piro-piro gelem kenal kiai, nak menawa kena disarani kon ning masjid membangun masjid. Itu jenis siyasatal muluk. Jadi Syekh Abdul Qadir sendiri ngendikan untuk menjadi fatwa itu harus mempertimbangkan ilmu ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Weleng-eleng. Itu cuma kok nganggo ilmu ulama tok. Kudu ana siyasatal muluk ana hikmatal. Ya ruwah niku gara-gara Nabi sinten Hud niku dikholi Saban. Saban basa Jawane Ruwala wali songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Mulane nak kirim donga niku ruwah. Terus dikaitkan ruwah saka kata roh. Mergo dibarengno oleh Nabi sinten? Mulane ki kudu bangga nak ruwahan, mergo mbam dipadakno Nabi. Paham ya, terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih. Nak Nabi Nuh niku dalam hal ini nggih, dalam hal ini syariat ini mansukh nggih. Syariat ini napa? Mansukh. Karena Nabi Muhammad jelas tuh ketika Malakul Jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ngendikan apa? Jangan. Nggih napa? Jangan. Asawah inni arju ayyukhrijawah min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari dzurriyyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah pengiran. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang Islam kabeh, Madinah Islam kabeh. Padahal sebagian turunane sapa jajar, sebagian besarnya. Ya turunan yang kafir ngoten niku. Nggih to nggih mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saiki Islam kabeh. Wis maju baru kaya Kanjeng Nabi. Saniki kados TPQ, TPA laris-laris. Lah umpama ana wong saleh tok ora bek. Wong ana sing anake mulai salam bapak urung iso jawab, mergo ora tau salam. Ono sing bapake poso bariku kesemper tak takoki kok kesemper. Ora tau poso, Gus. Isen anakku poso baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. Kadzabat adunil mursalin. Kadzabat gorono sapa adun sapa kaum Ad al mursalin ing wong-wong sing diutus. Isqala lakum akhuhum hudun ala tattaqun. Boyo takwa sira kabeh inni lakum rasulun amin samisdan manane fattaqu wa atiiu wa ma asalukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kaum Nabi Hud saiki iki dari Ahqaf nu Yaman nggih terus sareane Nabi Hud sakniki teng pundi? Yaman. Riyen jenenge Ad. Nggih, jenenge napa? Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati, terus wong darani Khadra maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiyang-tiyang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, pokoknya Sayyid alim-alim terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul pokoknya Yaman itu artinya tengen niku pokoknya bara bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu saniki dikholi. Jadi kholi Nabi Hud niku wulan Sa'ban. Nggih wulan apa? Sa'ban. Sa'ban itu cara Jawa ruwah. Ya ruwah niku gara-gara Nabi sinten Hud niku dikholi Saban. Saban basa Jawane ruwah. Wali songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Mulane nak kirim donga niku ruwah. Terus dikaitkan ruwah saka kata roh. Mergo dibarengno oleh Nabi sinten? Mulane ki kudu bangga nak ruwahan, mergo mbam dipadakno Nabi. Ngono kok ora roh, paham ki. Kabeh sepakat, ahli sejarah sepakat kenapa kok milih ruwah mergo kholi Nabi Hud niku Saban. Saban basa Jawane ruwah. Lah terus wali-wali songo wis pokoke nak kirim donga dibarengno napa? Ruwah, jenenge ruwahan, maksudnya terkait alam roh. Nggih ngoten tok ceritan.
Kira usah berdebat. Tok ta ora? Yo cek dhewe ngono tok ta ora malah. Lah mari sing dikirimi ora tanda tangan bukti menerima. Ora ono bare nah debat no. Cara sing dikirimi terus telah menerima tanda tangan kantor pose jelas kan. Utawa misalnya dikirimi nggak SMS terus ono jawaban balik padha ora roe. Padha ora roe somben cocok anak ning mati wis. Tapi nak donga niku musmale. Jangan kira khilaf ini itu masuk di doa ndak. Saya pastikan ndak. Jadi Wahabi itu hanya menentang tradisi tertentu dengan makna tertentu. Misalnya disebut pitung dino, 40 dino. Tapi kalau tradisi mayit itu dapat doanya orang hidup itu disepakati semua ulama di seluruh dunia. Saya ulang lagi, kalau mayit menerima doanya orang mati hidup itu disepakati ulama seluruh dunia. Karena itu binasil hadis. Ini awaladin solihin yad'ulah. Cuma kalau kaifiyah dengan cara tertentu itu kita beda, mereka beda. Itu lana amaluna walakum amalu. Anak-anak sekarang tuh tidak tahu, dikira khilafnya tuh sampai menyentuh donga tok ta ora iku geblek ora ono khilaf ngono iku. Kabeh sepakat nak donga iku penting. Mergo binasil hadis dan orang Wahabi itu paling tunduk kalau sama napa? Hadis. Wong hadis jelas awaladin solihin ya tulah. Cuma kefiahnya kita bisa beda. Dan kefiah benten-benten nih Kang. Mau kalau nanti diundang tiang ora kajar terus kalau nanti diundang wong sugih tapi ra kiai. Gus mangke rawuh dengan kula. Acara apa? Selamatan Gus. Ya rodok cangkeme elek. Lah kenapa ada selamatan? Ora kiai lho Gus. Kiai ngono tak arani khol. Lah kula biasa muni khol diguyu wong ngono. Selamatan. Oh cangkemmu ngono. Selamatan jare. Muga kula kiai Gus tak arani khol. Muni khol diguyu wong akeh. Selamatan jare. Sing sauni-unimu ngono. Parah. Tapi kalau seneng mbek cangkem-cangkem elek ben wong iku napa nggih mari cerdas ngono mari cerdas. Jadi tak baleni malih. Ndak ada khilafnya ulama tentang doa. Nak kaifiyah iya. Tapi doa ndong binasil Quran. Nabi Ibrahim nggih ndongakno Rabbi firli wali walidayya wa liman takhala baitiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh ndongakno wong mati. Lho nggih to masih tiyang sedanten masih teng Mekah Arab Saudi ndongakno wong mati nggih biasa. Sampeyan delok teng Quran Arab Saudi nggih ndongakno wali jamil muslimin al muslimat al ahya'i minhum wal amwat itu artinya apa nek ora wong mati? Rumangsamu apa artinya wal amwat ya? Mulane ana debat, doa itu sampai mayit ndak sing debat mahasiswa padha ora roh iku piye karepe debat itu. Lah anak kaifiyah iku iso khilaf. Nggih kaifiyah. Paham nggih? Mulane kula nate maca, kula nate crita ke Sayyid Zaini Tahlan niku sing aran gurune sing aran I'anatul Thalibin. Nggih Sayyid Zaini Tahlan niku gurune sing aran I'anatul Thalibin. I'anatul Thalibin sare Fathul Mu'in dikarang Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku alim-alime tiyang Mekah riyen taun 1000 kali atusan mriku lah mun 1000 pinten. Sayyid Abi Bakar Sato niki sing roh to nggih jenengan sing ngarang kitab napa I'anatul Thalibin fi khalli al-Fatih Fathul Mu'in. Sayyid Abi Bakar Sato ini di guru alim alamah jenenge Sayyid Zaini Tahlan. Sing aran Mutammimah, sing aran sarai napa? Jurumiyah. Dan niku cerita aku iku percaya dongane mayit ya wis iman tapi percayaku jog mukasyafah. Ngene iku dekne ngipi mayit teng kuburan niku nek ana kiriman donga umum niku rebutan. Kecuali wong sitok. Kan mesti ana donga umum keng Mekah, keng Madinah. Jangan kira Mekah Madinah ndak ndongaken kita dengan Allah ya minhum wa napa? Walamban. Nah kiai mriki tahlilan kan malah jas meneh. Aina makaanum masyariqil ardi wa magharibiha barriha baqiha. Wa nak donga cek wetan cek kulon cek mati ning darat cek ning laut kabeh didongakno. Cara roh basa Arabe udara tambahi udara. Tapi kan mikir opo bahasa Arabe dadi. Ndak mikir barang dadi wis pokoke apa min masyariqil ardi ila magharibiha wa magharibiha mriki. Ila ya. Ila apa, Pak? Ila. Anteng daerah mereka wa magharibiha. Mriki ila ya. Min masyariqil ardi ila wa khen kena maca ila ya ila wa ono sing wa sing ila kadadi kok konsensusnya ila ta wa padha wa wae lah nek cara mesine cara teori bener wae tapi ora roh
Min masarikil ardi ila maghribiha barriha wa bahriha aina makan wis pokoke ning ndi wae maksudnya. Sajane ana neh sekarang ora mati teng udara. Tapi kan akhirnya ceblok ning bumi padha wae. tetep bumi mlebu. Lah bumi kemungkinan ning laut, tetep ae mau laut ambek bumi. Lha iku rebutan. Lha niki cerita ben sampean sayang mbek keluar. Ora rebutan kecuali wong sitok. Wong sitok iku ora tau rebutan. Ditakoki mbek Sayyid Zaini. Lho, Pak, kok mboten nderek rebutan? Mboten kula niku untuk kiriman permanen keng anak kula. Anak kula niku bakul sayur jenenge niki teng pasar niki. Niku angger badhe kerja macakno Yasin kula. Ketika saya Zaini dahlan, saya Zaini cerita seorang ulama. Diparani iku tenan bahwa nama orang itu memang ada. Anak itu memang ada betul, masih hidup. Berarti ngipine iku gak ngipi setan. Orang itu ada betul. Anaknya misalnya jenenge Ruhin ana tenan, Cakriting ana tenan pojok pasar apa. Yes, ana tenan sini. Ya bakul iku tenan. Bakul sayur tenan. Ya sudah begitu ditakoki, apa kowe jenenge Ruhin nggih. Oke, nak bar kerja macam Yasin nggih. Jadi cerita yang di mayat tadi, yang di mimpi itu benar semua. Suatu saat gang beberapa tahun ulama tadi mimpi, cah iku melok rebutan. Wong sepuh mau melok rebutan. Ditakoki, "Mbah, lha saniki kok rebutan riyen boten?" Niku, Dek sing ngirimi kula pun boten enten, pun mati. Ditakoki nek loro pasar nek takoki, "Tiang niku mudhu timpun mati niku." Lah terus ngirimi sapa ora roh wong loro aku ya ora tau takok. Nah intinya doa ke mayit itu sampai itu sebenarnya dengan ijma'nya ulama. Plus ada pembuktian mukasafah ulama tertentu. Lah yang khilaf tuh kaifiyah. Lah saiki wong do bento, debat itu perkara donga tok ta ora iku ora tau diperdebatkan ulama mulai dulu sampai sekarang. Antar ulama itu udah ada yang apa? Debat. Sampean delok. Ayo wong Wahabi aku sering maca kitab Parana Wahabi. Nak nyebut gurune ya rahimahullah. Lah artine apa jajal? Gak manani ayo. Muga-muga diwelasi. Sing didongakno mati ta urip. Jare sapa? Senengane kok debat anut wong sing ora ahlul ilm. Ayo saiki karangane Wahabi kabeh nak nyebut gurune apa? Rahimahullah utawa ghafarallahu lah. Niku donga ta misoi. Lah soal kaifiyah kita bisa beda. Mereka anti dengan cara kita. Kita pun anti dengan cara mereka. Lah sing ra di kegiatan keantian iku dadi debat terbuka. Wis ngono ae gampang. Nah sing di kegiatan mulang kados kula wis males debat. Kula sering tamani tamu. Gus, bekal Gus. Lah apa? Oh di debat niku. Aku mah ilmu ku debat-debatan ngono. Paham gak? Dadi nak ndongakno wong mati iku jelas ya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kabeh wong apik ndonga walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ampuni kita dan saudara kita yang telah mendahului kita. Jadi nak donga kabeh mujma' alaih to. Mulane bapakmu rebutan ta ora ya ora roh. Potongane ya rebutan. Engko amen golek dhuwit ora tau mbok kirimi donga. Aku yakin bapakmu rebutan. Kowe iku nak masari ki late jumlahe jutaan paling bapakmu untuk warning sitok. Wah, jelas iku paling untuk tempe sitok lah. Lha donga nang masari ki arti ila maghriha bakhriha. Masale sing donga iku wong 100, sing dikirimi wong 1 juta. 100 dibagi 1 juta min piro nih? Berarti bagiannya kan sithik banget. Lah tapi nak anak ngirimi wong tua kan spesial. Mergo ora melok napa? Umum, gak melok napa? Mane kula suwun kae pokoke kowe kudu iman niku piye-piye dawuhe Nabi. Nak donga iku mesti tok awaladin sholihin sing yatu. Jadi nak donga niku mboten nate dikhilafkan. Lah wong saiki ngiranya orang menentang 7 dino 40 dino itu juga menentang sampai doanya apaan? Ya, itu salah kaprah. Kalau doa itu mujma'. Alih mujma' doa sama sedekah sama haji. Ora biasa maca kitab kata, nggih, sedekah, haji, doa. Sebab itu ulama ijma' wong nek wis mati iku sah di haji amanat. Mergo niku langsung dawuh Nabi. An-namra'atan min khos'am, ada orang perempuan dari khos'am wonge ayu banget. Takok. Niku masyhur jeneng ana ayune bareng. Nabi ku rilak.
Nabi niku pas teng haji niku goncekno Fadl. Fadl bin Abbas ganteng, adike Abdullah bin Abbas ganteng. Ponakane Nabi kan berarti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Fadl bin Abbas bin Abdul. Nabi ge seneng goncekno cah cilik, cek ganteng kowe. Bocah Khosam niku mergo cah ayu amen delok Fadl. Fadl delok cah wedok Khosam. Jadi takok tapi ambek delok-delokan. Tapi gayane takok Nabi, ya takok Nabi tenan. Masyhur. Takok enggak, artinya saya ngaji begini ben sampean roh bahwa dalam kehidupan Nabi itu ada basaria. Bukan segalanya steril gitu. Ya Rasulullah, ibu saya itu meninggal sehingga tidak ikut haji saya sekarang. Tapi saya tahu betul andai kan dia masih hidup pasti ikut haji sekarang bersama saya. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi sedurunge jawab, sirai Fadl niku dipalingno, Dol, coblengan coba pokoknya Fadl itu diloroi. Mergo Fadl ora urusan mbek pertanyaane wau dene diurusan dhewe, paham ya? Kabeh sampean roh kehidupan Nabi itu ya biasa, maksudnya terus steril, ditertibkan. Lanang wedok satir ya ora ono. Ya biasa wae, ben sampean roh basaria. Ya biasa do takok. Sampean saiki takok wong haji-haji. Salat sing lanang wedok kumpul malah nang masjid apa? Masjid Haram. Ngarep kula niku sujud wong wedok, pinggire wong wedok. Sampai jamaah sing khusuk ngono nangis, Gus kula nembe niki salat pinggire wong wedok sak urip-urip malah pas teng Mekah. Sak urip-urip nang omah salat nganggo satir malah pas nang Mekah. Jejer. Ya Rasulullah, ibu saya itu udah ikut haji sekarang karena meninggal. Andai kan masih hidup pasti haji. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi jawab, kalau ibu kamu punya hutang, apa kamu menyauri, membayar? Iya. Fadinullah ahaqqu bil qada. Kalau gitu utang be Allah ya wajib disaur. Mulane kabeh ulama berpendapat haji ku minangka utange tiyang sing zaman hidup sempat mampu. Saya ulang lagi, haji itu menjadi kewajiban orang yang zaman hidup sempat mampu. Iku wajib. Nah tapi pertanyaan ulama, saiki misalnya bapak Ruhin zaman urip iku melarat. Terus diterusno anak melarat, tua-tua sugih kan maksudnya misalnya ya. Iku apa wajib niabah wong zaman bapak era wajib mergo sampai mati melarat. Iku ulama khilaf ono sing darani wajib mergo saiki Ruhin mampu ono sing darani ora. Lah tapi cah saiki do kurang ajar, santri-santri saiki kurang ajar. Angger mboke tuwa iku do ora dijak kaji. Mergo ben mati wae Gus, engko mau 10 juta. Urip 40 ya kurang ajar meneh malah. Dadi nek wong wis tuwa iku ora dijak kaji. Perkarane nek mati kan mau kaji amanat piro niki. Pinten? 7,5. Ya Allah, 7,5. Nek urip 40 kan? Ya Allah. Ono sing kurang ajar. Wis tuwa Gus. Sampeyan kajine amanat teh. Lah piye saiki kena nganggo penderek. Oh, cukup larang tuh. Parah saiki. Sajane teng fikih niku mbok teng Jawa dereng mlampahke. Sajane wonten haji makdum. Haji makdum ngeten nggih, tiange jek urip tapi sudah lemah. Lemah dan permanen. Itu sebetulnya zaman hidup sudah boleh digantikan. Tapi teng Jawa dereng mlampah. Sing mlampah niku amanat wae senengane. Jadi haji ini ajane sakit makdum. Makdum itu orang yang sakit permanen, dia masih hidup terus diwakilkan. Nah cara kula seneng ngoten, piye-piye wong sing wonge iku seneng ngoten kan urip. Ya terus nanti gak apa-apa kalau mau dipanggil Pak Haji tidak apa-apa setelah apa? Digantikan setelah diwakili. Tapi teng Indonesia mboten mlampah nggih. Sing mlampah niku mati nggih. Nak mati jalan napa wonten sing mriki? Misale tiyang stroke napa tiyang dadi eling-eling donga, sedekah, haji. Itu sampai mayit. Terus kalau kewajiban utang, tapi kalau utang kan gak urusan sampai ora, itu malah kok mayit ngirimi sing urip nek niku malah mayite sing kasus. Lah nek utang gak sing kasus mayit to, misale Ruhin mati ninggal utang, berarti Ruhin ngirim ning anake masalah kan. Nah iku ora sing urip kirim wong mati, tapi nek iku sing mati. Lah ya ninggal utang gak berarti mayit ngirimi masalah. Sing urip ba, mulane ana sing protes aku. Gus jarene utang mayit yo disiksa. Lah tapi ora urusan wong urip ngirimi wong mati, nek utang iku sing mati malah ngirimi sing urip. Paham nggih?
Jadi wau sing mboten khilaf nu doa, haji, sedekah. Mulane ngendikane Imam Nawawi teng Sarah Muslim walaisa fis sedaqati khilafun. Kalau sedekah itu enggak ada napa khilaf. Mulane kata riyen sahabat sapa sedekah tenggene kancane bapak. Ngendikane Nabi kan api-apike kaapian iku kowe nyambung kancane bapakmu. Terus disedekahi. Mulane Rasulullah niku anggere ana sing terkait Sayyidah Khadijah disedekahi. Jarene mengenang Sayyidah sinten? Khadijah. Jadi nak sedekah anil mayit itu wangsal. Ya jelas ya idza mata ibnu adam ing qata amalhu ila min salasin sedaqatin jariyah. Terus napa au ilmin yuntafa'u bih awaladin sholihin yatu. Ini contoh-contoh kecil betapa setan itu bisa manipulasi saat kita di tengah jalan. Haji ki ngoten. Haji ku apik, sapa sing darani haji ku apik? Mergo haji ku ibadah sing nak mabrur mlebu swarga. Tapi bareng-bareng mulai setan ya ora kurang. Wong bar kaji mesti mulai ditilik wong akeh. Dhisik ya sopan santun, wis pendeke wong Islam ra tau nang Mekah rugi. Ujug-ujug dekok edah ngono piye. Mayoritas wong Islam ora kelar kaji. Kena omongan ngono-ngono mbok baleni nglarakno wong akeh. Gajaran kaji ra sepiro, nglarakno wong pirang-pirang. Pelepah, plepuk, pokoknya wong Islam ora tau kaji PDR rugi. Mergo dekne saiki kelar kaji. Lan kula baru ke Mekah lah ora tau cerita. Gus untuk cerita apa? Ya cerita anak ibadah ku apik. Lah aku di dhuwit ibadah umroh, lah kira di dhuwit ibadah sabar. Pokoke padha apik. Lah aku wong alim kan malah geruduk-geruduk model awam bento tapi ya kanut setan aku. Ya itu tak kok. Lah Mekah piye? Ya Ka'bah nggo ibadah. Nek sing pas ning pinggire ibadah tawaf, nek sing ado ibadah salat. Wong salat yo ora anti Ka'bah, madhepe tetep teng Ka'bah. Dadi sing haji mek sing salat ya sami mawon. Sing haji ibadah tawaf, sing salat ibadah seneng Ka'bah lewat didadekno kiblat. Ya sama. Malah kowe nek seneng kaji dosa, atok nyaur utang sik tak kandhani. Mergo kowe wong melarat. Aduk nyaur utang. Akhirnya kan setan ra iso godho, mergo sesuai standar syariat. Iki sing disebut faqihun alim napa? Tengene alalan niku. Faqihun alimun mutawarri'u asaddu ala syaitani min alfi napa? Abidi. Seorang alim sing waroi iku luwih berat kanggo setan dibanding 1000 wong sing ibadah. Mergo 1000 wong ibadah ora ngerti fikih, ora ngerti ilmu agama, ya maksudnya fikih ndak ngerti agama. Itu mudah ditelikungkan setan. Ya itu tadi. Haji ku apik. Ibar iku melepuki wong akeh, nglarani wong akeh. Gara-gara ana wong tilik diarani pendek wong Islam ora tau ora Mekah rugi. Ujug-ujug kok dekok edah ngono kondisi. Yang akhirnya sing niliki kan ngenes. Ya Allah Gusti dosa kula napa ditakdir ra kelar ning Mekah. Umbar kaji jemalang kenesno wong akeh. Begitu juga sholat. Akhirnya kita diridu setan lewat riya. Sedekah akhirnya malah repot. Paling berat sedekah itu diridu dadi Fir'aun. Diridu dadi napa? Fir'aun. Misalnya kados sampean ngrumat cah yatim, mulai yatim nganti 10 tahun kelar SD SMP mbok rumah. Bareng mulai ABG mereka punya gaya hidup yang mungkin kowe gak nyaman. Pacar ra kena diatur, pola hidupnya milih sinetron ra kena diatur. Karena sudah jadi sunnatullah kalau orang puber itu pasti melawan sing angkatan lama. Gek cilik zaman mbok rumah ngundang kowe bapak sing rumah. Tapi nak wis bocah puber, mbok anake kiai, mbok anake wali, iku jenenge tetep puber. Nganggep dekne wong gaul modern, nganggep kowe wong kuno. Dadi ora wong tuwa, isile wong kuno. Akhirnya bocah sing puber iki nak ndelok sinetron kok lara induk timbang ndelok sinetron tok ngaji. Kuno, Pak. Paham nggih? Bocah SMA nggih ngoten, cilik mbok rumah, darani kuwi bapake, tapi nek wis SMA ketika debat cuma men dolaran HP wae, atok nggo ngaji. Cara bapak iku kuno. Tapi apa yang terjadi? Kita ngrumat 10 tahun entek puluhan juta, kemudian setan masuk.
10 tahun tak rumat jebule gak ngregani wong tuwa. Oke muga ora tak rumat mati. Padahal sing nguripno ya Allah, sing maringi rezeki Allah. Memang takdire liwat kowe, tapi kowe iku ora ana papane, ndak ada artinya. Niku setan. Dia tidak bisa menggagalkan orang itu senang sedekah, tapi dia bisa menggagalkan setelah sedekah diparingi di mental alman wal adza, diparingi mental seneng undat. Begitu juga ngiyai ya begitu. Misalnya kalau ngiyai, kalau ngiyai 10 tahun ikhlas, kepengen minterno santri. Zaman awam gini ucap sopan. Nah, podo pintere kan iso dadi rival. Cek rival urusan ngalim, cek nak urusan ngalim ketoke abot. Tetep akeh kiai ini luwih ngalim timbang napa? Santri. Biasanya ning politik sing mesti cepet dadi rival ning napa? Politik. Beda jago, beda par. Padahal zaman mulang 10 tahun ikhlas. Sesuai diudak-udak. Ngajine ning kene tak alimno saiki wani aku. Mergo beda napa? Jago atau beda napa? Artinya setan itu tidak bisa menggagalkan sang kiai mengajarkan agama 10 tahun, tapi bisa menggagalkan lewat mundat. Nah itu jenenge, makanya kita harus hati-hati ya, bahwa kita, makanya Allah itu kalau ngandani kawulane itu detail. Misalnya urusan sedekah, Allah ngendani la tubiu sedaqatikum bil manni wal adza. Masalah salat jangan sampai fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Rupane apa nggih sing yuraunan nasa wa yamnaunal maun. Yuraunan nas itu salatnya karena riya. Ya yurauna dari kata apa? Riya. Masalah haji juga gitu. Haji itu ketika Allah tak sebut al hajju asyurum ma'lumat. Faman faradha fihinnal hajja ya fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Kalau sudah berani haji harus siap enggak bermental fasik. Padahal fasik-fasike wong nak ning sarakno wong melarat. Nelangsakno wong iku mau bar haji malah klepak-klepuk sing ngrungokno akhire nelongso. Pokoke wong Islam nek ning Mekah rugi pendek. Ujug-ujug gawe kok edah ngono iku. Sing bener kan mboten ngoten. Wong Islam nek ora ibadah rugi. Nah, ibadah bentuknya macam-macam. Bagi yang punya uang ya haji. Yang enggak punya uang ya sabar. Nggih kula tak cerita. Kula niku ditakdir duwe dhuwit nate umroh misalnya jenengan ditakdir duwe dhuwit nate haji iku cara kula iku dhuwit receh paling banter haji 30 juta haji plus paling banter 1 juta itu uang kecil kowe kelangan dhuwit 1 juta iku lali gampang tapi nak kowe ditakdir samangan dadi kaum buruh dadi tukang ngumbah toilet ning gone mall-mall to ning gone airport ning gone bandara ridho iku aneh, golek mangan wis kangelan, takdire kerjane inane ra karuan ngumbah toilet dadi tukang bersih-bersih cleaning service. Umpama padha-padha ketemu pangeran. Kowe ridho jeng dhuwit 1 juta ilang. Ridho Gusti wong kula pancen demi jenengan tak nggo haji. Gampang, ngene ngomah aja ana dik 40 juta cek di karangan sing senilai 200 juta. Tapi nak misalnya sing tukang cleaning service tak kok kowe ridho sak urip-urip pun tak gawe melarat mangan omahe kok kerja cleaning iku sekali dijawab kula ridho Gusti niku kersane jenengan iku mlebune swarga iku sak luwih dhisik timbang para wong haji bahkan timbang para wali karena lebih berat dengan keadaan begitu dekne ridho ning kediri Allah luwih napa berat. Kula nu sering sedekah 10.000 20.000 teng tiyang. Tapi kula nu mboten nate ngrasa berat. Tetep berat sing nampa. Orang yang ditakdir bisa makan nunggu dikasih orang tentu lebih berat ketimbang kita kelangan 20.000 duwe dhuwit induk 100.000. Kowe duwe dhuwit induk 100.000 kelangan 20.000 ra ijek 80. Tapi kayak apa nasibnya para janda, para orang miskin sing isane mangan ngenteni dikei uang. Itu lebih apa? Ini Islam ya. Islam itu hanya mengkagumi ibadah. Tapi bentuk ibadah ora usah mbok dewak-dewakno. PPK kaji dewak-dewakno kaji. PPP ngalim dewak-dewakno. Mulane kula dadi wong alim tugas kula hanya menyebarkan ini, menyebarkan semua bentuk napa? Ibadah. Ini perlu kula aturaken karena yang bisa melepaskan setan itu mazhab-mazhab kayak ngeten. Paham nggih mazhab-mazhab kayak ngeten iki itu yang bisa melemahkan napa? Setan. Karena setan tidak punya celah. Artinya tidak punya celah wong melarat
nak nganggo syariat niki iso bangga mbek pangeran, iso ridho mbek pangeran. Wong sugih nganggo syariat iki iso bangga mbek napa? Pangeran. Jadi partai politik juga bangga, jadi caleg ya bangga, bahkan saat gagal pun bangga aku maksud. Ya karena itu tadi. Inti perlawanan kepada setan itu adalah ridho mbek qadar napa? Allah. Lalu kula niku eling. Pas mau ke Jeddah itu di bandara-bandara itu kan mesti tiang butuh teng Thailand. Itu kan nak teng Thailand bandara itu saking sterilnya kan tiap ada satu orang uyah langsung dibersihin. Tiap ana wong buang air besar langsung apa? Dibersihin. Kula nu nangis kula ya Allah. Andai kan saya ditakdir begitu, apa tetap ridho dengan jenengan? Lane kanjeng Nabi nate dawuh, sing disiki para nabi mlebu swarga iku abdun mamlukun, seorang budak sing dimiliki. Wong sing miliki awake dhewe ora iso. Ndak mudah. Hidup ditakdir dadi buruwe wong itu ndak mudah. Wong awake dhewe ra duwe. Esuk-esuk kudu ngeluh gara-gara buruwe wong tetap harus berangkat. Sandale dhewe atau ditata gara-gara buruwe wong kudu nata sandal buka pintu. Mobil ra melok duwe, dhuwit ra melok duwe. Lho bedina tukang buka napa? Pintu. Hanya takdire dadi asis. Kayak apa? Tersiksanya secara psikologis kayak apa? Jadi perlu kula utarakan. Mulane bahasa budak, bahasa abdun ini dalam kasta ilmu hakikat. Dan itu bahasa paling mujarab nggo nglawan makhluk sing jenenge setan. Mulane mengki ayat ini ditutup inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Wong sing berhasil dadi kawulaku ngendikane Allah. Iku rabu akal setan iso nguasa. Kanjeng Nabi teng Quran semuanya diistilahkan abdun, subhanalladzi asra bi abdihi. Ning kene surat Iqra iki disebut ara'aital ladzi yanha abdan idza shalla. Semua bahasa Quran tentang Nabi Muhammad sing sayyidul awalin wal akhirin itu diistilahno bahasa apa? Abdun. Kowe dadi Nabi Dawud itu gampang sugih selire akeh. Dadi Nabi Sulaiman gampang sugih selire akeh. Tapi dadi Nabi Muhammad repot. Nabi ku cilike ape mangan ae mburoh tiyang. Mburoh angon wedhus. Tekan kumpul Abu Thalib ku wong kok melok paman lara ta lara. Melok dulur kandung wae lara apa melok napa? Paman. Cara Jawa lara-larane wong gak melok wong tuane dhewe. Ape mangan dadi buruh, kelare mangan dadi buruh. Sebab itu Nabi layak jadi sayyidul awalin wal akhirin. Karena berat. Dulu ketika Rabi'ah Adawiyah dikenal jadi wali Kaliber, sejarahnya nggih ngoten, mergo budak amat. Mau ceritane niku satu kejadian wonten paceklik. Sing keceluk Kiai Hurduk niku salat istisqa ora ono sing mati. Ya karena jadi kiai gede itu gampang. Artinya untuk ridho sama Allah itu gampang. Tapi Rabi'ah Adawiyah hanya seorang budak, diatur mbek majikane. Budak misalnya kepen tuku bakso ora iso metu, kepen ndelok sinetron ora iso ngatur awake dhewe. Lha wong kepengin ngising dialang-alangi larane ra karuan. Tapi gara-gara dene budak misalnya kepen jeding dikongkon majikane kudu muni gesek. Ngempet. Kayak apa sakitnya setiap detik setiap. Tapi itu tidak mengurangi keasikan dia dengan Allah. Tiap dalu dia melantunkan lagu-lagu nyanyian isek mbek pangeran. Nyaman mbek pangeran. Tiap malam melantunkan lagu-lagu sing nunjukno ridho mbek Allah, isek mbek Allah. Akhirnya dia malam-malam keluar teng lapangan salat. Iku langsung udan. Ana sing menangi. Bareng menangi diintip jebule wong iku budak sing manggon ning omahe tuan iki. Akhirnya majikan itu ngerti nak wong itu sing dihormati banyak orang dan memang perilakunya baik terus dimerdekakan. Terus dia menjadi sufi terbesar dalam sejarah. Ini sinten Rabi'ah sinten? Ada. Itu ya jalurnya lewat Ahmad, lewat Abdul. Lewat apa? Wonten malih cerita Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu hanya seorang ra'il ghanam, wong sing tukang ngangon apa? Wedhus. Wong tukang ngangon wedhus. Tapi Kanjeng Nabi zaman sugeng sering ngendikan khairul qurun Uwais napa? Al-Qarni. Ini kalau cerita masih dalam konteks perlawanan terhadap setan. Ben sampean ngerti.
Dan saya adil, artinya kulo misalnya bela melarat itu adil, wong kulo ya rapati melarat, ya tahu melarat, jadi sempurna. Kulo niku tahu melarat banget. Ya saiki rapati napa? Melarat. Tapi itu tidak masalah. Zaman melarat ya aku kawulane Allah, zaman rapati melarat ya kawulane Allah. Sampai sampean ya aku kawulane Allah. Atek sampean mencoba pakai status di luar itu, mesti kecelakaan. Orang kok mungkin kecelakaan, pasti kecelakaan. Ya kayak fenomena yang terjadi sekarang, misalnya gara-gara ada sistem organisasi, orang pakai kasta. Misalnya saiki pengurus NU ranting, atau Muhammadiyah ranting, atau partai ranting. Itu kan orang-orang soleh. Pengurus NU ranting orang soleh, Muhammadiyah ranting juga soleh, pengurus partai ranting soleh. Tapi takrif soleh ini kadang nggak digunakan, yang dipakai gunakan dia ranting, kalah sama anak cabang kalah sama wilayah, kalah sama pusat. Ketika pengurus ranting ini misalnya milih caleg dengan pertimbangan kesalehan, aku tak milih caleg itu bocah soleh jujur. Tapi pengurus atasannya kan nggak mesti dengan pertimbangan kesalehan. Tapi sekali bantah-bantahan ini mesti kalah. Ranting bantah cabang, paham ya? Itu jenenge ranting balik. Pecat. Coba kalau pakai status kesalehan, artinya kesalehan itu sing soleh, sing ora soleh kudu anut sing soleh. Balap. Tapi kan lucu nih organisasi cabang anut nanti. Mergo kalah soleh. Mulane kebenaran saat ini susah didapat karena manusia sudah tertipu oleh bahasa kasta. Tertipu oleh bahasa apa? Kasta. Padahal kita sebagai muslim, hal-hal kayak itu harusnya sebuah struktur modern saja. Ada ranting, anak cabang, wilayah pusat itu hanya struktur apa? Modern. Tapi kita di mata Allah hanya punya status gini ku abdul. Hanya kau. Niki rungokno nggih, kayak yang terjadi sekarang. Misalnya ono kiai dosa soleh, alim. Dia berpolemik dengan kiai sing keceluk kiai besar atau kiai pusat. Orang itu tidak mikir polemiknya itu benar mana, temanya apa, itu tidak mikir gitu. Wong kiai cilik wae kok wani kiai gede. Ini contoh-contoh betapa bahasa kasta itu bisa menyilaukan, ya. Mestinya kan tidak usah pakai bahasa kasta dalam hal itu benar mana. Secara argumentasi fikih atau ilmiah benar. Ujuk-ujuk nganggo ukuran kiai cilik wani kiai gede. Sebab itu kalau balik cerita Uwais Al-Qarni ini betapa hebatnya didikane Rasulullah. Kanjeng Nabi niku pun pirsa, pun ngangge alamat gaib pun pirsa nak Sayyidina Umar calon Amirul Mukminin. Niku amen dipeseni ya Umar, kowe sampean nak ketemu Uwais Al-Qarni, jaluk donga. Jaluk napa? Donga. Umar kan penasaran, ana wong sing sampai aku kon jaluk. Nabi zaman Sugeng sering muji napa khairul qurun Uwais napa Al-Qarni. Era Abu Bakar mboten menangi, era Umar menangi. Terus jare Umar, ya Rasulullah bagaimana saya cara kenal dia? Oh ngene bocah iku tau kena penyakit baros. Terus donga mbek pangeran diilangi illa mau dirham kecuali gedene sak dirham. Fi katifil aisar ning gone iki. Ning gone pundak sing kiwa. Swajahe ngene-ngene wae disifati mbek Nabi. Nabi mboten menangi lho. Itu termasuk al-ikhbar bil ghaibi, termasuk cerita-cerita hebatnya Nabi mukasafah ngertos barang sing dereng napa terjadi. Walhasil era Umar tiap ana tamu dibukai kambine, kepengin wong sing alamate kayak Uwais napa Al-Qarni. Suatu saat walhasil ketemu. Sayyidina Umar napa ketemu Uwais Al-Qarni sowan. Bareng sowan dia itu termasuk wali humul, ya cara bahasa niku wali mesti. Ya Uwais, engkau adalah orang yang sangat dihormati oleh Rasulullah. Tolong aku doakan. Jare Uwais Al-Qarni, bagaimana mungkin ya Amirul Mukminin saya mendoakan engkau? Engkau adalah Amirul Mukminin. Uwais Al-Qarni moh tenan. Akhirnya dipeksa mbek Nabi. Dipeksa mbek Sayyidina Umar nggih. Iki sing ngutus Nabi. Selagi kersa. Mergo imtisalan bi amri napa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Uwais Al-Qarni. Lho sing perlu natijah teng mriki niku mboten masalah napa-napane. Kenapa ini saya ceritakan saat ngaji ini? Memang saya sengaja biar orang itu tidak silau dengan bahasa kasta. Kowe iso parek pangeran banget lewat jalur kaya Uwais Al-Qarni.
Meskipun kita ya iso parek pangeran banget liwat jalur kaya Umar bin Khattab. Tapi dengan sedikit keangkuhan kita yang kita semai, maka kita hanya bayang wong soleh itu nak jadi presiden, jadi wakil presiden. Go sekali sedekah BLT sak Indonesia kesedekahan kabeh. Padahal mau bagi tok ora wae. Paham ya? Artinya dengan ingat cerita-cerita kayak ini, kita itu iso pede urip. Gusti kula ora iso dadi kiai gedhe iso kaya Uwais Al-Qarni. Kula ora dadi wong terkenal iso parek jenengan kaya Rabi'ah Adawiyah. Lah yang jadi bupati, gubernur, presiden, pengurus PBNU, PP Muhammadiyah juga cara berpikir gitu. Benar saya secara struktural kasanya tinggi, instruksi saya lebih meluas. Tapi kan tidak jaminan saya lebih afdol ketimbang orang yang kayak Uwais Al-Qarni, yang kayak Rabi'ah Adawiyah. Dengan demikian terjadi keseimbangan antara orang yang besar tidak sok paling soleh, paling penting, dan yang kecil bukan terus dempes, malah hasut, malah drengki. Wis kere drengki hasut. Akhirnya sing kere di dosa hasut drengki, sing gede di dosa sombong, menang setan. Setan menang total. Kok sing gede iso digodha liwat sombong angkuh, sing cilik iso digodha liwat drengki mbek putus asa. Harusnya dengan cerita-cerita kayak gini peluang kita untuk jadi orang soleh itu mudah sekali. Kulo sering cerita tentang bojo kulo, dek umpama suatu saat masyarakat itu gak seneng aku, salah paham mbek aku, nanti aku ditinggal, aku rasa susah. Umpama bener senengku saiki 10, terus krungu kabar jamaahku Bojonegoro bubar, wong sing seneng aku bubar, iku senengku nganti saiki ya ora kurang sitok ya tetep 10. Mergo bubare wong, bubare makhluk, iku ora tau penting. Kecuali pangeran bubar ra sida dadi pangeran. Lha iku lagi napa susah. Wah, anggere sing bubar cek makhluk-makhluk itu aku ora ngarah. Kita harus melatih diri begitu. Dan itu saya latih betul. Secara fisik juga saya latih. Kalau nggak saya sering lunga piyambak. Roh rasane umbal, roh rasane ngurus barang sendiri. Anak saya tak jak sendiri, roh rasane rumah anak sendiri. Kita harus melatih. Andaikan kita hidup sendiri. Dengan demikian kita terlatih menjadi Abdullah. Bukan Abdul fasilitas. Mergo nek wis biasa sugih misale tas ono sing gawakno dhewe. Ngamuk wong perkara ora mbukakno pintu. Saking kulinane biasa ora sing mbukakno pintu. Ana kiai ngamuk santrine perkara sandale rung ditoto. Akhire kulino barang sepele dianggap barang gede. Akhirnya kita budaknya nafsu. Kita emosi ora krana hak Allah dilanggar tapi krana hak kita dilanggar. Harusnya sebagai ulama kan hanya tersinggung kalau hak Allah telah terlanggar. Tapi kita tersinggung karena hak kita. Sari sandal radito dibuka. Makanya kita harus melatih diri. Andaikan kita hidup sendiri. Walaqad ji'tumuna furoda kama khalaqnakum napa? Awwal. Bahwa pada akhirnya kita ketemu pangeran piyambakan, kita munajat dengan pangeran ya sendiri. Dan ini penting kalau aturakan. Sekarang itu ada krisis begitu. Orang kalau pilpres menyorot semua. Pokoknya kalau mereka soleh, orang baik terjadi presiden, negara terus baik. Negara ini bisa baik dimulai dari individu yang baik, bukan dimulai dari presiden yang baik. Nggak ada teori ono top down dari atas, nggak ada. Negara ini bisa baik dimulai dari pribadi yang baik. Kalau pribadi itu tidak baik, buat presiden apik sundul langit itu nggak ada pengaruhnya. Allah ada filosofi dalam hal ini untuk melawan setan. Ini tenggine ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla napa idza tadaitu. He wong-wong sing iman alaikum anfusakum sing penting awam dhewe atur jaga. La yadurrukum man dhalla idza tadaitu. Wong liya sesat kabeh ora ana kowe dhewe untuk hidayah. Itu kelas-kelasan nggih. Ada kelas tawakal, kelas ekonomi, ada kelas macam-macam. Misalnya ngeten, cara hidup saya sehat, maksudnya cara memanage ekonomi saya sehat, cara ngatur keluarga saya sehat, cara kerja saya sehat. Iku umpama bupatine koruptor kaya apa, umpama bupatine fasik itu tidak ada pengaruhnya, karena sehat, pola hidup saya sehat. Tapi kalau dibalik, bupatiku soleh, korupsi, adil, soleh, tapi kan ngurusi wong sak Rembang. Ketika saya pola hidupnya tidak sehat, bar subuh turu, buangi jagongan, ambek bojoku kurang, ambek anak kurang. Mbok bupati ini soleh, gue tetap nelong. Dan itu yang terjadi di Indonesia. Paham ya?
Wong do juwagongan mbek bojo kereng. Sing wedok kereng mbek sing lanang kereng. Bojo kereng teng Jawa ku mesti dua-duanya tuh. Sing lanang semlaku 2 meter, sing wedok kok guru amen ngomong yang keduyu. Ini contoh. Artinya kesalahan presiden, bupati, gubernur tidak ada pengaruhnya saat Anda cara pola hidup tidak sih. Itu podo kayak wong sholat. Wong sholat itu senajan to imame ra batal. Nak kowe ngentut ya tetep batal. Ora kok mau anggere imam sah ya aku sah ora iso. Apa nak bupati apik terus kowe cara ngelola ekonomimu ra apik terus kowe melok ekonomimu napa? Tidak bisa. Alaikum la yadurrukum man dalla napa? Idza tadi. Lah, ini balik tengah. Lah kenapa bisa presiden, gubernur, bupati bisa jadi tolok ukur? Karena setan menyemai begitu. Wong cilik kon delok wong gede. Sehingga ada tomak, ada hasud. Lewat jalur tomak hasud ini wong cilik selawase diwatak drengki mbek tomak. Wong gede kon delok wong cilik sebagai objek. Tak tuku 20.000 ora wis kasil, tak tuku 50.000 ora wis kasil. Wong cilik ae kok. Sehingga ini ada sambung. Sing iki di penyakit tomak, sing iki di penyakit nyepelek. Coba kalau kamu kayak Uwais Al-Qarni, sing dadi pemimpin kayak Amirul Mukminin Umar, ngormati Uwais sinten? Al-Qarni. Uwais Al-Qarni sebagai prosedur bernegara ngormati Amirul Mukminin. Ini penting kalau aturakan karena sekarang tuh fenomenanya begitu. Makanya hebat sekali didikan Rasulullah di mana Umar yang Amirul Mukminin malah dididik kon hormat teng Uwais Al-Qarni. Karena ini bisa meruntuhkan keangkuhan, meruntuhkan kebesaran. Kalau bolak-balik cerita, kalau nak seminar teng Jogja cerita. Sehebat-hebatnya Menko Ekonomi, sehebat-hebatnya Gubernur BI, sehebat-hebatnya SBC, itu paling banter nggawe kebijakan makro. Bahwa rakyat ini bisa makan tuh karena elemen-elemen kecil yang ada interaksi sosial. Ana tangga lara gak iso kerja, tanggane ngekeki sego sak piring. Akhirnya hari itu tidak mati karena dikasih tangga sak piring. Ana wong ning puskesmas, tanggane sing duwe tosa wis rusak. Tosa tuwa tapi kasil ngetro tanggane tok puskesmas. Engko sing ngutangi wong melarat kancane wong melarat iku duwe adol bebek dienggo ngutangi berobat ning puskesmas. Itu jutaan. Berapa puluh juta hukum sosial yang diselesaikan pakai interaksi sosial. Justru kita jadi wong cilik bangga, kita ini lebih cepat, lebih baik wong cilik itu. Mergo nak njuk tulung ora usah prosedur nganggo proposal, nganggo tanda tangan. Orang kecil itu paling cepat dalam nulung tangga. Ana tanggane rondo melarat kei sego langsung mangan. Ana tanggane loro kita terus nganggo sepeda motor langsung berangkat. Kita tidak usah tebar pesona, tidak usah lebih cepat, lebih baik, kita pasti lebih cepat. Paham ya? Itu jutaan kasus di Indonesia masalah sosial yang menyelesaikan itu hukum sosial. Makanya kita jadi rata harus bangga. Kita ini lebih hebat ketimbang itu semua. Mboten saya bukan mengajurkan apa-apa. Ya kita nanti tetap milih presiden, milih wakil presiden. Tapi jangan berlebihan berharap kalau masalah sosial bisa selesai. Masalah sosial selesai lewat kita-kita ini. Memang harus ada struktur yang namanya negara, ada presiden, ada wakil. Tapi itu hanya struktur pemerintahan negara. Tapi kalau hukum sosial kita selesai. Coba berapa juta orang bisa sekolah? Apa bayar SPP ra kelar, engko ora kelar di DO. Yang nolong juga kadang mau terima tukang ojek. Paham ya? Tanggane sing terima tukang ojek. Ada rondo ramang, tanggane sing terima pemulung. Dan itu jutaan kasus begitu. Orang miskin saling bisa makan lewat hukum sosial yang berjalan di antara mereka. Tapi kita kayak kalah. Kita ikut-ikut berpikir secara global. Orang miskin ini karena Menkonya berpikir neoliberal. Dan ini dia paham neoliberal. Wow, wong kula sing paham ora tau ngomong ngoten. Aku lho sering ditamoni tiyang ojak bakal sono liur berat ya sing padha sing muni kerakyatan dunyane malah triliunan. Ya ruwet to. Lah kok mbok enteni ku piye? Paham? Ya maksudnya nak rakyate di dhuwit sak triliun meneh kita sing ra rakyat malah akeh. Nah ini contoh kecil, ya, betapa hebatnya didikan Nabi. Didikan Nabi itu begitu, menciptakan hukum sosial itu segala-galanya. Ya, menciptakan hukum sosial itu apa? Segala-galanya.
Sampai Quran sing sakral ngoten itu nak hukum sosial diulang-ulang. Misalnya alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan fa'ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar. Ya lu ojo sentak. Teng masalah haji nggih ngoten. Wa atimul ba'isal faqir wa atimul qani awal mata. Kowe nak haji iku kudu ngekeki mangan wong sing isin njaluk. Wa atimul ba'isal faqir nak orang fakir kayak mangan. Karena lewat hukum sosial yang diterapkan Quran ini itu akan jutaan masalah sosial terselesaikan. Tenggene napa jenenge surat niku malah jelas falak tahamal akoba wa ma adraka napa mal akoba. Napa akoba iku raqaba au it'amun fi yaumin ngekeki mangan. Kula nu ngrasakno. Misalnya ngeten, niki sing kula alami. Karena saya kerja di kota, dapat gaji tetap. Sehingga saya tidak berutang-utang tonggo urusan belanja. Secara hukum ekonomi hidup saya sehat karena saya tidak berutang-utang untuk anak saya, untuk istri saya. Secara sehat. Dan saya bisa memanage kalau pendapatan saya sekian, pengeluaran maksimal sekian, saya harus sekian. Itu secara hukum ekonomi saya sehat. Tapi kamu jangan sok suci saat kamu secara hukum ekonomi sok suci sok besar. Karena banyak puluhan atau ratusan orang bisa makan karena yang sehat bukan hak ekonomi tapi hak sosial. Ana wong bar ndokar, bar nosa atau bar ngojek, badhe mok 20.000. Butuhe 20.000. Lho iku diutang tanggane perkara lara iku dikekno 20.000. Iku kan pelanggaran aturan ekonomi. Tapi dia baik cara Allah. Mergo kepentingane keluarga 20.000 dikalahno diutangno tangga sing saiki lara luwih mendesak. Padahal kalau kita ngikuti ekonomi global atau ekonomi modern, tentu memanage pengeluaran dan pemasukan akan sangat modern dan itu bisa anti sosial. Mulane kula pengalaman kula pribadi, kula niku selalu punya uang untuk jatah-jatah wong sing terkenal lomo, terkenal nulung tiyang. Niku mesti kula sukani dhuwit. Kadang kita kok, lho Gus kula sedhi dhuwit tak kei dhuwit. Kowe iku wong rapati mulya ora kanggo. Dadi wong utang kowe iku wani. Nah, utang aku rapati wani, aku tak titip kowe. Saking saya itu iman bahwa hukum sosial harus berjalan. Mulane nek dadi wong rapati kanggo muranu hikmahe gedhe. Wong nak rapati kanggo rapati terhormat. Wong nyileh tosam ya wani. Nggasap sepeda motor ya wani. Kowe nak dhewe jagung gedang ning Tegal nyolong ya napa? Wani. Dengan demikian kowe ngamal sosial besar-besaran. Lho niki tenan iki. Wong Kanjeng Nabi niku wonten ajaran ngeten, tenggene Kitabul Ghorsi. Tenggene Muslim, Kitabul apa? Ghorsi. Ayyuma muslimin zaro'a ghorsan fa akalat hu insanun au bahimatun illa kanat alaihi sedekah. Illa kanat lahu sedekah. Wong nandur tanduran misale ning kene nandur gedang. Akhirnya dipangan manuk cek menungso. Iku dadi sedekah ndek. Kowe aja dadi wong Islam bento gedang kemis ilang ra mbok ikhlas no rugi. Kowe kok dadi wong Islam kok bento gedang tetep ilang kowe ra entuk ganjaran jenenge bento dobel. Bento napa? Lah soal sing nyolong tetep haram hukumnya sing nyolong. Tapi kowe ora perlu melok kelangan ganjaran, gedang wis ilang. Ora entuk napa? Ganjaran. Kula baleni malih. Itu masalah hukum sosial. Sing kula alami nggih ngoten. Kula nu badhe umroh masuk Mekah. Iku mesti nganggo sabuk sabuk. Niku kula sukani dhuwit real. Karena kula mboten nyaman. Engko aku tawaf iku mesti ibadah pribadi. Iku hubunganku mbek pangeran. Tapi bagaimana hubungan sosial? Padahal jelas ning Quran wa atimul ba'isal fakir wa atimul qani awal. Kalau masuk pintu Mekah kan mesti kathah tiang-tiang Sudan, tiang Palestina, tiang-tiang sing jaluk-jaluk. Kita kasih. Supaya kita masih punya tautan hukum napa? Sosial. Di kula nganti sing nganggo pakaian ihram terus sesang. Wong kula mau kuburan ya sanggup. Nek menawa ketemu wong sing harus kaya kasih tak kasih. Itu Islam. Islam itu begitu mendewakan masalah hukum sosial sampai falak tahamal akoba wa ma adraka. Itu yang disebut tidak ada hukum vertikal, hukum sosial semua. Fakku raqabah, memperdekakan budak. Au it'amun fi yaumin di masqubah. Yatiman dza maqrabah au miskinan dza maqrabah. Terusannya juga hukum sosial. Sumaka minal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw
bil marhamah dan saling pesan, saling mengasihi wa tawasau bil marhamah. Ini penting kalau aturakan bahwa sama presiden, sama menteri kita hormat, sama bupati hormat. Tapi kita harus lebih hormat sama hukum sosial yang sedang berjalan karena itu jelas-jelas lebih cepat. Bukan sekedar visi, jauh faktual, lebih cepat, lebih itu sudah terjadi, bukan akan. Kalau calon presiden mungkin baru akan, kalau di masyarakat itu sudah terjadi. Dan jajal wis misalnya kayak ngaten iki, misalnya mobil kula rusak. Misalnya, terus kula ra duwe duit. Itu kalau masyarakat lebih cepat mesti lebih baik. Digus kula derekno, kula sangon riyen. Begitu juga tetangga kita yang miskin gak kelar mangan. Mereka tentu yang menyelamatkan orang terdekat. Paham ya? Aku saya kira di beras utangi ben aku iso mangan diutangi selesai. Makanya lewat ngaji ini sampean harus bangga. Jadi masyarakat biasa lebih, karena amal kita ini jelas-jelas lebih cepat, lebih apa? Cepat. Juga lebih baik karena langsung. Makanya lewat ngaji ini sampai nanti mulai tertarik ngomong capres sopo, cawapres sopo. Karena kita punya stok, punya kesempatan ngamal sosial yang lebih cepat, lebih. Jadi berapa juta orang yang miskin, berapa juta orang yang makannya gantung ditolong yang lain. Dan hukum saling nolong ini yang menyelesaikan jutaan masalah sosial. Gue di kakak raiso mangan ditulung adik raiso mangan ditulung kakak, ditulung pernah Pak D, pernah Pak Lek, pernah tonggo, pernah. Itu jutaan masalah sosial yang jauh lebih cepat, lebih baik sudah terselesaikan. Coba kalau negara nganggo BLT debat kusir sik. Iku 3 wulan pisan. Apa wong kuat mangan 3 wulan pisan? Sementara lewat hukum sosial ana ponakan raiso mangan Pak D ne ngekeki beras. Ana Pak D lara ponakane ngetero pleng ning rumah sakit. Kita harus bangga. Ya mulane ngendikane Kanjeng Nabi alamate kiamat, alamate donya rusak nek wa ijabi kulli dira'in orang bangga dengan ide-idenya. Bangga dengan ide ekonomi kerakyatan, sing sitok bangga dengan ide ekonomi liberal, sing sitok bangga dengan konsep-konsep bank-bank dunia. Itu kan hanya pendapat. Itu hanya ide. Tapi kalau rakyat secara sosial sudah menyelesaikan masalah sosialnya sendiri. Paham? Sedulur kalau ide-ide besar itu rakyat sudah sering saling menolong dan menyelesaikan masalah sosial. Ana tanggane hamil pe kelahiran bojone ning Tegal, tanggane mlayu nyeluk. Sing di sepeda motor toto sangat terus ning puskesmas ora sing nyeluk bedan. Ini jauh lebih cepat, lebih baik, detik lho ini. Napa? Lah nek kowe kok malah ngenteni apike presiden ku keliru. Kowe dhewe iso apik kok malah ngenteni apike wong liya. Paham ya? Kamu harus bangga jadi masyarakat biasa. Lho soal kita di nafsu ya, soal kita di khadun nafsi. Nah presidennya apik ya sudah lagi gue jagungan wae ora usah lebokno ati omongan-omongan niku ora usah lebok. Ya umume wong ngomong ngono iya tapi ya tapi sing jelas wong ngomong niku ora pakar, ora ilmuwan, ora di rumus sosial ngoten. Enggak jelas orang yang pakar napa pakar sosial kados kula wonten niku luwih real niku. Lho kula sering seminar Mas Le. Itu pakar-pakar sosial tuh kagum karena memang faktanya begitu. Faktanya napa? Sebab itu tenggene ilmu tafsir nate nggih kula maca diterangkan. Kenapa khitab Quran itu sering mufrad tidak jamak padahal yang disuruh semua orang. Kenapa misalnya wa amma sa'ila fala tanhar. Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fadis. Kok tidak misalnya fala tanharu. Kamu kalian, kok tidak kalian? Karena sebetulnya setiap individu itu merasa kena khitab Allah dan setiap individu itu pula yang sering menyelesaikan masalah. Misalnya ngeten, saya sebagai bapak itu kena khitab ngurmat anak saya. Saya akan bilang sama Allah sami'na wa ata'na. Tapi apa artinya aku kepengen ngurmat anak, misalnya pas kula tindak anak kula sakit, tentu sing ngetero nang rumah sakit santri misalnya atau tongkrong. Kowe dadi bojo wajib ngurmat bojo, tapi apa artinya kepengen ngurmat? Nah kowe pas ning pasar, bojo mloro pas kene pasar, tentu sing ngetero juga toh. Sehingga penting ana khitab. Makanya setiap ono khitab nganggo tak khitab itu jarine tafsir ayyuhal mukhatab. Mukhatab ya siapa saja yang kebetulan kena khitab itu. Mulane tengene bab fardhu kifayah diterangaken setiap kewajiban fardhu kifayah liman ro'ahu bagi wong sing tepaan roh kejadian iku. Paham ya? Niki hebatnya Islam. Jadi semua individu itu diberi mandat untuk bisa melaksanakan
tugas. Kemarin setiap individu dilatih untuk menjadi subjek, menjadi pelaku. Malah kowe saiki dadi bodoh arep para bupati soleh, presiden soleh, udah dibodoh, paham ya? Lah sama tak apa ora oleh Gus arep para presiden soleh, ya mesti aja kita berharap. Dengan presiden soleh maka banyak kesalian, kita berharap. Tapi juga sama, kita lebih berharap lagi kesalian kolektif, kesalian masyarakat bersama. Itu jauh kita lebih berharap. Maksudnya kesalian kolektif artinya wis ora nulung malah dimaling. Lah mergo nak sekali hukum sosial ku kropos, malah kropos bareng. Artinya tingkat harapan kita pada presiden baik itu sama dengan tingkat harapan kita bahkan lebih kepada sosial kolektif. Karena ini bisa menyelesaikan jutaan masalah. Misalnya kayak pas neng pasar bojomu hamil tua, siapa yang nolong cepat ketika wis sampai kelahiran? Ditonggo sing ditusa ngetroning bidan, sing di dhuwit ngutangi sik. Bidane dhewe karena sosial ya gelem diutang ra kudu bayar kontan. Ini 3 paket hukum sosial sing langsung menyelesaikan masalah. Coba kalau lewat negara, seapi-api negara, urus dulu kartu tanda miskin. Ngogor RT ini sawah. Miskinnya butuh tanda. Paham? Delok raine wis kumur, wis tanda miskin. Oh miskin kok butuh apa? Kok potongane wong gak ketor. Artinya kalau lewat negara itu tidak mungkin lebih cepat. Lebih baik, jangan mesti lebih cepat gitu tadi hukum apa? Sosial yang berjalan. Sebab itu sirine kenapa pakar-pakar tafsir, ulama tafsir anggere ana khitab mau ditulis ayyuhal mukhatab. Ya siapa saja, karena siapa saja bisa kena itu. Itu hebatnya Islam. Jauh sebelum orang modern sudah punya hukum yang namanya fardhu apa? Kifayah. Fardhu kifayah itu satu kewajiban yang diterapkan liman ro'ahu bagi siapa yang sedang mengalami itu, sedang bersinggungan. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Ben sampean bangga jadi masyarakat biasa napa? Kula bangga jadi masyarakatnya. Kula mboten ketua MUI, ora ketua NU, ora ketua Muhammadiyah, kula bangga. Kula ya terkenal wong saenake malah bangga. Kula tambah murahan, tambah bangga. Karena apa itu tadi? Kula sering teng pasar benak kula dijegat tiyang. Gus, kula wingi maca ayat niku gak pati paham, Gus sampean terangno. Ya cara kula ketua MUI malah prosedur. Kadang kula numpak tosa nak badhe teng sarang mulang. Ning ngene Pak Bandobel ngumbal. Ketemu tiang. Wingi niku kok wonten musyawarah apa mau ketemu jenengan tak tangkel. Nomor iki gak apa-apa, gak apa-apa. Malah nak sowan ning omah malah apa-apa. Lah piye niku? Malah ngel-ngelo aku to nyogoi kopi teh malah bulet to. Akhirnya takok. Artinya kan lebih cepat lebih baik gitu. Begitu juga ke utang, sak cepet-cepete bank udah ada takok sertifikat, takok BPKB. Coba kalau utang tonggo. Sekali husnudzon padha cocoki selesai, langsung cair. Paham ya? Udah tidak yang main hukum sosial sekali sehat tetap lebih cepat. Saat cepet-cepetnya bank jadi 15 menit itu takut BBKB, takut macam-macam. Jadi 15 menit jadi cepet. Tapi tongko orang ngerti 15 menit, orang menit cair kas. Makanya jangan nodai ya, karena baiknya hukum sosial begini jangan nodai. Mari terus utang terus disaur. Itu penoda sosial. Makanya jangan nodai itu makanya mbok nodai ya rusak kabeh. Paham gini ini penting kula aturaken. Ndak setan dengan jenis ini ndak bisa godhok. Mergo sing melarat ra iso dididik khasut tomak, sing sugih ra iso dididik iku wong-wong sing cara berpikir ibadi, ngerasa setiap saat kawulane Allah. Mulane Kanjeng Nabi mboten nate disebut teng Quran kecuali nganggo bahasa napa? Ibadi. Abdi ibadi. Mulane teng Quran itu sederhana, kepen mlebu swarga niku gampang cara Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wis aku iku madhep pangeran. Ila itu menuju, ya. Ila itu wis aku nek kepengin mati husnul khotimah, cobalah kamu menuju Tuhan. Radiyatan mardiyah dengan mental legowo, ridho mek kabeh kodok dari pangeran. Ridho dimulai dari wong cilik, ridho dari wong cilik, dari wong gede, ridho dari wong gede, tidak ada keangkuhan, tidak ada kemewahan. Radiyatan mardiyah. Misalnya kados kula, zaman dadi wong cilik iso mangan wis seneng. Bareng dadi kiai gede sandal arep ditata tersinggung. Kadang wong kurang hormat tersinggung malah lara kabeh. Umat model ngene ya tak ridani, misalnya mau luwih elek dibandingane ya tak
Ridho ora modal kok emoh. Radiyatam mardi. Terusane sebuti fadkhuli fi ibadi. Maka prosedur pertama untuk masuk surga, masuklah dalam kriteria hambaku. Fadkhuli napa? Fi ibadi. Lagi wadkhuli napa? Jannati. Orang kalau sudah merasa kemawulan ning Allah itu pasti kayak di surga. Karena dia merasa hanya dengan Allah. Dikai rezeki yang ngerasa wae Allah. Lagi ra dikai rezeki yang ngerasa kersane Allah. Sehingga dialeknya dia nyaman. Dialek dengan kehidupan, dialek dengan hukum sosial itu nyaman. Tapi ada uang ngerasa jadi Fir'aun, jadi pangeran, malah loro. Uang be aku kok ora hormat karepe piye? Lho kowe kok nebak karepe uang? Wong liya dikarep dhewe to. Uang kok nebak karepe uang? Wong liya dikarep dhewe. Aku wis ngetari wangi ngene jebule gak dimatur nuwun. Padha kono perasaane yo ngono. Jika kamu bisa nuntut situ juga napa? Nuntut. Mulane kadang wong bangga, aku ora butuh kowe wae kok kowe mlete mbek aku. Lah kono pikirane ya padha ora butuh kowe. Sebalike. Iku gara-gara kowe memaksa diri dadi Fir'aun, dadi wong sing ngatur kehendake wong li. Akhirnya kena nebak-nebak. Mau ketemu aku ora takok, dimaksud piye? Ketemu toko ora takok wis dimaksud piye? Nek ora takok wis dimaksud ya kepengin ora takok, ngono wis gampang. Senengane kok nebak-nebak. Malah ditebak-tebak. Maksudnya piye ketemu aku kok gak takok? Ya maksudnya kepengen kok gak takok. Nah, salahku apa ya nganti ra ditakoki? Ya salam ketemu. Muga ora ketemu ya ora roh nek ora ditakoki. Senengane kok nebak napa? Lha kula niku biasa nggih ngalami basaria. Misale kula nembe salah paham mbek bojo kula diamuk, kula nggih biasa. Salahku apa bojoku ngamuk? Ya salahe dadi bojo, kok ora bojone iso diamuk. Masa bojo ujug-ujug ngamuk wong liya. Aku ora pokoke dhuwit karep piye ora mungkin lho. Ngamuk kowe mergo dianggep bojo. Dianggep bojo kok tersinggung. Paham ya? Karena tidak mungkin bojo njaluk dhuwit mbek wong liya, malah selingkuh to nek njaluk wong liya. Pira-pira bojo nyentak-nyentak kowe njaluk dhuwit kowe, artinya nganggep kowe cek bojo. Niku berpikir positif apa susahe. Nek bojo ngamuk, piye to Pak ora tau kok dhuwit. Cek apike dik, kowe aku wis suwering ra tau iso ngekeki cek mbok percaya cek iso ngekeki. Cek saleh kowe, kowe wis ngerti bolak-balik nek njaluk ra kasil lho, cek njaluk wae. Cek saleh kowe. Apik tenan kowe, saleh tenan. Apa susah sih kita berpikir positif? Agama itu mengajarkan kita husnudzon. Malah ora. Yo lah jaluk ora ngerti aku dhewe susah. Jajal ibu jem tak ya wis tak jaluk tanggaku. Jaluk wong lanang liya ora malah jantungan. Agama itu mengajarkan begitu. Lha iku setan nak ngadepi tiyang sing mudah syukur, radiyatam itu pengapesan tenan. Lah carane ridho be Allah itu gampil. Ya kula balik teng ilmu hakikat. Nak cara syariat nglawan setan wae, tapi nak cara ilmu hakikat gampang. Dari ilmu hakikat setan tu mindilu hadhihi da. Iku kaya lak. Cara napa iwak niku kaya iwak napa? Sapu-sapu lho. Mindilu hadad. Setan mau kaya tisu. Kaya napa? Tisu. Jadi setan menguntungkan kita. Jadi cara ilmu hakikat mindilu hadhihi da. Wong setan ya goblok. Jadi ilmu hakikat setan ya napa? Setan itu bentone kan ngene. Ketika ndekne ngajokno permohonan, sumala atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aktsarahum napa syakiri. Gusti berhubung kula pun jenengan laknat. Bani Adam tak godha kok ngarep kok mburi kok kiwa kok tengen. Pokoke ngarep mburi kiwa tengen. Wis ngono tok ta nggih mun Gusti. Nyongkone karep mburi kiwa tengen wis sempurna. Jare pangeran ngandani Adam, setan ku bento. Mergo dhekne ku mau gawe pager kok ngarep nguri kiwa tengen. Padahal arah paling vital lu ngisor mek napa? Dhuwur. Dhuwur artine kita bertaut be Allah Subhanahu wa taala, tawakal. Ngisor artine kita tawadhu, yaiku ngrasa di perasaan kemawul. Mulane pangeran mari Adam, setan ku bento. Setan bento. Malah ndekne kan mas nganti saiki ndekne sadar bentone niku. Paham ya? Mulane Sayyidina Umar nate. Sayyidina Umar paling pinter ngadepi setan. Carane ngene, kodrate manusa ku diakoni. Misale ngeten.
Wong rawong ayu kan syahwat, dia birahi. Saya rondo ayu syahwat, rawong ayu syahwat. Syahwat itu kan cara teori rawan zina. Ana sahabat takok, ya Amirul Mukminin, ketika saya melihat orang cantik itu kan syahwat. Apa cara jenengan tuh syahwat itu kita mohon sama Allah supaya dihilangkan? Apa biar begitu tetap napa? Syahwat. Jauh marku wong goblok. Ya ben tetap syahwat. Sing haram kan zina, syahwat kan gak haram. Lah maksudnya sebuti ya Amirul Mukminin. Lah nek ora syahwat ora ditulis ganjaran ninggal zina. Ora iso wong misale ganjar sampean. Orang ini orang baik karena tidak pernah zina sama kambing, sama ayam, sama kebo, sama nganti ditulis kita ganjaran gak zina mergo kita duwe syahwat. Lah mestinya cara ngadepi setan ngoten, misale kowe syahwat mbek wong wedok birahi. Kowe mestine ngomong ngene mbek setan. Setan untungnya aku sahabat, jadi sekali gak zina kan ganjaran. Karena ndak mungkin kita digajar pangeran mergo gak zina mbek pitik mbek kebo, mergo ora ono syahwat. Artinya perangkat syahwat itu awal dari kita diganjar. Nah itu yang dimaksud ilmu hakikat, setan min dilu hadaddar. Justru karena kita syahwat sekali iso ngekang ganjar. Lah nek ora syahwat ora ditulis ganjaran, mosok kowe ditulis wong iki ora tau selingkuh mbek saka, ora tau selingkuh mbek tiang. Ndak bisa karena ra ono syahwat. Mane cara teng hikam ditulis nafsu kamati yatuka farfubiha. Sing nyampekno kowe ning pangeran yo nafsu. Mulane nafsu harus kamu kelola secara baik. Mergo lewat nafsu ini kita untuk ganjaran. Mulane tegere hikam diterangaken laula maya dinun nufus mata haqqaqa sairus sair. Umpama ora ana nafsu iku ora ketara, wong goleki pangeran ora ketara. Mulane setan itu gampang. Setan itu gampang kalah-kalahan iki. Kita nganggo napa inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kawulaku sing rasa kawulaku iku ora bakal kowe iso nguasai. Mergo ndekne bertau tabek dhuwur mbek ngisor. Niku tawakale mbek Allah dhuwur, tawaduke nggih napa? Dhuwur. Iki penting kula aturaken. Mergo setan itu dia itu hanya berpikir nafsu itu digunakan untuk jebak. Mulane cerita paling nyata Nabi Yusuf. Ini ngrungokno nggih can nom-nom ben bangga. Nabi Yusuf ku nabi. Nabi itu cara kaidah maksum, ora dosa. Tapi ada kejadian wajar di mana Nabi itu didesain kayak manusia biasa. Ana Joko nggo wanteng, ora tau ora rasane wong wedok. Sing sitok setengah baya di bojo impoten, sak omah. Potensi basaria selingkuh kan tinggi. Joko ya kepengin roh rasane wong wedok. Wong setengah baya ora kepengin roh rasane Joko kan. Sehingga saat satu rumah tentu terjadi walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariyah terjadi napa walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariyah Yusuf ya kepengin ngrasakno Zulaikha, Zulaikha kepengin ngrasakno Yusuf. Tapi justru lewat kepengin itu dan Nabi Yusuf bisa mengendalikan diri pas dijak lari, dia langsung diangkat jadi nabi. Modal Melayu jadi nabi, paham? Kadzalika linasrifa anhu su'an apa? Wal fahsya. Kowe tahajud setahun rong mesti iso dadi nabi. Tidak Melayu kok selingkuh, paham nggih? Iku sak pelayonan iso dadi napa? Nabi. Lho niki tenan iki.